pirang-pirang taun ora ana wayang. Iya, neng Kedung Banteng ya, Mas. Dasare wis dadi cita-citane kabeh para warga masyarakat kene. Alhamdulillah bareng bengi iki kepareng wayangan tenan, sing kepareng rawuh sak lapangan penuh. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Dung Banteng. Iya. Becik apik kaya ngono. Mula tak kudang nganggo dandang gula lho. Upamane piye? Papane ndah nentremake ati. Subur makmur murah sandang pangan. Kedung Banteng ya desane. Kawula guyub rukun prangkat desa kabeh merantasi. Pak Lurah kang amanah wicaksana jujur. Kedung Banteng pancen kondang lamun biyen papane lokalisasi saiki dadi berkah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing anti-anti apa iki kabeh para warga masyarakat ing wewengkon desa Kedung Banteng Sukorejo Ponorogo ya Mas. Iki mapan ana ing lapangan merah putih dalam rangka bersih desa sing nyatane dipandhegani karo Bapak Kepala Desa PJ nenggi Bapak Soni Saifullah SE. Iya. Biyayine grapyak semanak semedulur. Luar biasa, Nduk. Mula saka apike Pak Lurah lan kabeh para panitia, aku sak kanca jan kopen ora umum. Iya. Mongko adate yen ning Solo ki yen ora pas ulang taun jarang awake dhewe mangan sate gule. Iya. Mergo ning Cengel ya marai kandel. Ngono kuwi. Parandine sore mau masyaallah sate pirang-pirang gule nganti kimplah-kimplah. Iya. Mergo ya panitiane luar biasa dipandhegani karo Bapak Kaji Karsono. Pak Karsono kuwi ketua LPMD ning Dung Banteng kene sing nyatane ya dadi pandega, dadi pengarep, piyayine ya alus, piyayine ya grapyak, piyayine ya becik, dasare ya penuh dengan tanggung jawab. Iya, biyen ya nate wayangan ning KUD-ne biyen. Biyen saiki mbuh suwi ora wayangan. Ha iya, Sek ditata dhisik, Mak. Kaya ngono kuwi sembah nuwun Pak Haji Karsono, katresnanipun dumateng kula sak kanca. Iya.
Mboten kata lumpen dumateng Pak Bayan Widodo wis sesepuhe ana ing Dung Banteng. Pak Iswaya, Pak Rohani ketua BPD, Pak Sumanto sing daleme mau tinggi dandan aku sak kanca lan uga ora lali ibu-ibu ingkang kepareng masak sangat luar biasa. Ya. Acara diwiwiti saka tahlilan ana senam bersama pentas seni gajah-gajahan saka paguyuban Ganesha, terapi sehat, pentas reok singa muda taruna, mau sore ya kuwi ngruwat Murwakala dibacetake ya kuwi pagelaran wayang kulit. Kaya ngono ya, Pak. Kaya ngono kuwi apike, kaya ngono kuwi hebate warga agung yang mapan ana ing Dung Banteng kene lan mawantu-wantu mawanti-wanti racake, Nduk. Bocah-bocah saiki anggere sekolah ning endi ngono kok bocah kok Dung Banteng. Kok njur kon kenalan ki kabeh do minder. Ya to. Ngono kuwi mergo sejarahe pancen nuwun sewu. Kene mbiyen ki kondang papan pelanyahan utawa lokalisasi ning dhisik ngene ya, Nduk. Upamane kok nganggo minder, nganggo pekewuh, wedi lek diguyu, wedi lek diece, bab kuwi kudu disingkiri adoh. Mergo wong kenalan biasane, "Mbak, daleme pundi, Mbak? Asmane sinten?" "Nami kula Retnowati." "Lah, daleme pundi?" "Ponorogo." "Ponorogone pundi?" "Anu Sukorejo." "Sukorejone pundi?" "Dung Banteng." "Dung Banteng." Mesti ngono kuwi to. Iya, mergo pikirane wong langsung reget. Iya, ning tak suwun nuwun sewu anane lokalisasi sing dibangun udakara taun 80 biyen banjur ditutup taun 2014 kuwi cukup kok kanggo kaca pengilon bae. Kuwi sejarah sing elek. Para kiai iki lak paring dawuh, luwih apik mantan brandal tinimbang mantan kiai. Padha karo wong ing Dung Banteng, luwih becik mantan papan maksiat ning saiki menjadi desa yang kuat dan hebat, itulah Dung Banteng. Ayo. Ngono kuwi ya, Mak. Ora perlu isin. Takoni, "Endi Mbak daleme Dung Banteng?" Kok guyu, "Kampleng raine ngene wis." Ha iya, Mergo mbiyen para mbak-mbak sing padha dodolan ning kene, sing padha parikan ning kene, Tanjung Perak kapale kobong, monggo pinarak kamare kosong. Kuwi mbiyen iki jane udu warga masyarakat Dung Banteng. Nggih napa mboten? Dudu wong Dung Banteng to? Wong lanang irung belang sing teko rene ora mungkin wong Dung Banteng. Wong Dung Banteng arep rono wedi konangan bojone mesti. Ya, mesti wong sing kok adoh-adoh iki mung dadi korban tempat saja, korban tempat sejarah sing nyatane kaya ngono, ning saiki dadi apik, dadi becik, dadi murakapi tumrapi para warga masyarakat, ndelalah kepareng anakake syukuran, kepareng wayangan sing rawuh ya semene akeh. Ini menjadi bukti bahwa warga masyarakat Dung Banteng adalah promotor lestarinya budaya Indonesia yang tercinta. Ngono. Iya. Dadi aku ya kudu pede ngaku dadi perawan Dung Banteng. Ora apa-apa, Nduk. Lah nek sing ngenyek gebuk ndase ngono ae. Ya ora mak ya. Intine kuwi lak sejarah. Kaya ngono kuwi ning saiki wis becik, wis apik kaya mengkene. Aku nderek mangayu bagyo, nderek remen, dasare ya bersih desa tanpa nggunakake kerukunan, rasa panunggal samat sinamadan daya dinayan. Mokal bisa mawujud adicara sing hebate kaya mengkene, dana desane ya medhun, para perangkate ya kabeh iuran, setiap RT 500.000 ya diculne kanthi rasa ikhlas lahir batin. Tegese iki pancen hajate wong sak desa. Muga-muga sembada kang jinangka, rahayu kang tinemu, basuki kang kaesti, sedaya para warga masyarakat Dung Banteng pinaringan sehat lahir batin, murah rezekinipun, tentrem donya nganti tekan akhiripun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mawana sing ngersakake Sinom Parijata. Iki tak dhisikke. Saking keluarga besar KUD Sukamaju lah iki. Nah, Sukorejo, Ponorogo, Pak Dalang, Ki Cahyapun tadi, kula nyuwun gending Sinom Parijata Slendro kalian pepeling kagem sedaya para pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas. Mugi masyarakat Dung Banteng dalam rangka bersih desa menika tansah ginanjar rahayu wilujeng kali saking sambikala. Keluarga besar KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Wah iya. Bu Kesi dhisik sing ngaturake. Bu Kesi panjenengan iki sing dianti-anti. Ya,
sadurunge ngaturake sinom Nadianto sepatah dua patah kata monggo Bu Gesi sepi